Uskundur Purantara Sang Ginata ing ayap sangyaning para Hapsara miwah Hapsari sinegek ingkang wonten saking Purantara kang pinangka sambing carita inggih ingkang wonten panasan Sang Hyang Kaneka putra ngawi sangjaning para Jawata Tridasa Wataknawa pating bleber candrané kaya sapu ilang suwe Dewa Nantana ngaprang tias padha sarsaran Om ning antariksa pindha astra mrada didal kadalakar ketunya kang kalewiran kabuncangan ing samudra mbak lumimbak mawa Prabowo kepareng munjuk
ingkang putra penyarian nyadong dawuh. Nadyan kula nggih nyadong dawuh. Oh. Ingkang putra Indra nyadong dawuh. Nadyan kula ingkang putra Sambu nyadong dawuh. Wah. Ndrodo bapakku. Aku nyadong dawuh Ndrodo bapakku. Ngilai. Kula nggih nyadong dawuh Om. Ora ngono ya Madipati kok matur Om. Om ki apa? Om niku paman. Kok bisa paman? Lah kula niki ra anake Semar to. Kamangka panjenengan menika menawi matur kalian Rama Semar iso kakang. Adate wa mboten Om mawon. Wis mantep. Om. Mantep paman. Mboten ndak malah dicowok mengko. Pun tetep matur wa mawon. Kula wa nyadong dawuh wa. Biya sekaya adate wae. Penyarian Masna Indra Sambu. Keneng apa padha nyadong dawuh. Mau kaya nderek sowan ana ing Marcukunda. Apa nek pinuju pasowanan ku ora padha gatekke ngono ya? Kok dadak nyadong dawuh? Kula ampun mangke tutke lho wong kula ten kandha bali kandha warune dadi rada ada. Lah nek kaya ya Madipati nyadong dawuh ora apa-apa. Penyarian iki lho. Ya isih nom. Kudune rak ngerti rembug ana ing Bali Marcukunda. Nyuwun pangapunten. Kula tetileman wae. Tetiliman po turu. Nek tetiliman kuwi isih iso krungu ngrungokke apa-apa, ning nek turu ki ya blas ora krungu apa-apa. Wis ngaku ngopo nek turu ngono. Dadak nganggo wawadan tetileman barang. Aku yo nyadong dawuh. Bayu ya Madipati gatekno. Kang karembuk ana ing Bali Marcukunda. Ramamu Adi Pramesti Guru ngrembug bab Prabowo panas ing Kahyangan Jingring Saloka. Pandugaku adat sing wis janji ana kahanan kaya mangkono. Kuwi jagat raya bakal ana gara-gara kang gedhe. Mula wawasaku iki mau adimu Wisnu kang supaya kaparingan kalenggan jagat sasana. Gawe tentreming jagat raya. Terus ning katone krunanku Brama ora dadi karepe. Katitik kalenggan iki ora ana sowane Brama. Pandugaku Brama nungka lakune Bathara Wisnu. Kalenggan iki kowe kabeh tak jaluk plapaten Bathara Wisnu. Nanging lamun to ing mengkone ana salah rembug antarane Brama lan Wisnu, kowe mboyakena melu cawe-cawe. Merga ing ngarep aku wis krungu lan midhanget dhewe rembuge Brama. Mung merga saka ngeman marang Bathara Wisnu. Dadi upama padha regejikan dak duga ana tetembungan tega larane ora tega patine ngono kae. Mula wis padakno saka kadewan wae. Wanter dawuhipun Wanrada kula nyuwun pamit. Wanter dawuhipun Wanrada kula nyuwun pamit. Kula nggih nyuwun pamit wae. Kula nggih nyuwun pamit wae. Aku njaluk pamit.
Kula nggih nyuwun pamit nggih, Wak. Ora sida Om, ora. Wa mawon. Kabeh para anak-anakku kang surti-siti padha ngati-ati. Rama dewaning dahana ana latu baya pusika oh
si ing geni Agni Pawaka boten sisih pandhiri kula Kiraka Bathara Brahma ingkang nungka lampah kula ngendhek lampah kula bener Adi Bathara Wisnu keparingipun kados pundi ngendhek lampahipun Kang Rayi mengko dhisik si Adi kok saguh nampa dawuh Rama Pukulun nganggo dedasar apa Di nyuwun sewu Kiraka kok lajeng undhut prisa perkawis punika cobi sinten ingkang kepareng wantun badal dawuhipun Rama Pukulun bener nanging tak jarwani upama dijukuk tuwa-tuwa pun Kakang bab kabisan tak duga si Adi ora bisa ngungkuli kabisanipun Kakang kamangka ayan gawe tentreming jagat raya iki bener-bener ora enteng nanging abot sanggane kok si Adi saguh senadyan kados pundi kula pitados panguwasanipun Sang Hyang Widyasa kanthi santring panuwun kula kinten ing mangke kula saged mungkasi karya gegayuhan kuwi ora cukup nganggo santring panuwun tak kandhani ning kudu nganggo kabisan sing nyukupi keparipun Kiraka sejatine pun Kakang iki tresna kelawan Adi Bathara Wisnu tresnanipun Kakang ora bisa tak gambarake aja nganti mengko si Adi iku babak bucik kulitmu basat salehno ayan iki karben mengko pun Kakang ingkang ngayahi nuwun sewu Kiraka kula menika kalebet yoganipun Rama Pukulun kula menawi matur saguh sampun boten kula wali malih kula tetep tumandang karya ngayahi kewajiban punika jajamun tapler kenetap netra kocak ngundarandir sumangka jajabang mawi ngawangis Adi Bathara Wisnu tak lilani si Adi pinangka jagat sasana nyekel lan nguasani jagat raya supaya bisa dadi tentrem ning pun Kakang kepengin jajal kasektene si Adi kaliyane si Adi nek pancen mengko kasektene si Adi ku mapaki karo pun Kakang lega lila si Adi pinangka jagat sasana manapa kadang kula kantun nderek keparingipun Kiraka Bathara Brahma nek pancen ing mangke kedah kula dipun cobi kesagetan kula kantun nderek tak jajal kasudi biami adu jojo kantaran bau genti melang tatu kelan Kakang monggo kula pinangkani panupun Kiraka
Maju. Patut bener nggone tumandang karya si Adiwi moh ngelangkai pundak nyampar talingan nepak mustakanipun Kakang. Tegese lengantem si Adiwi ora sak diuring tenggak ning sing tok inceng dodo wae. Mantem kok ajeg nggon dodo terus nganti sak nalika napasipun Kakang megap-megap. Angkados pundi? Ya bab adu tosing balung wleting kulit imbang tak anggap mapaki karo pun Kakang. Keparingipun adu kasudibian kanuragan. Balapan mabur. Balapan mabur. Iya. Adu kasudibian kanuragan. Keparenga ngrumiyini. Mangke kula semusul anggenipun gegana Kiraka Bathara Brama awas ajanji cidra ing ubaya. Bathara Brama ngajak balapan mabur. Wis ngrumiyini Bathara Brama genera gegana. Sang Hyang Bathara Wisnu ya anggulung Jagatira salah kedaden dados merak sak kranggon gedene nyeblakaken punapa sayapipun utawi swiwinipun kaping 3 saknalika bantere ngungkuli angin amung sakedheping netra
wis bisa sumusul ngene Ranggegana dumateng ingkang Raka Bathara Brama. Caito Sang Hyang Bathara Brama sudrik kasuran mengsah kadanya taruna Bathara Wisnu griya hangedalaken wisesanira Agni sak lumbung barung rempuh angganipun merak ingkang ambididaya nyaketi Bathara Brama. Dumadinipun Bathara Wisnu sumerep sedya kenging bebaya Agni griya hanggulung jagat nyomalih salah kedaden dados naga sak bangka tingtal griya nyemburaken nanging panyemburipun awijud toya saengga saged mesem sedaya Agni ingkang tumempuh angganya naga.
Kenging punapa kira-kira? Ya males ning mbok ya ora kebangetan. Aku nganggo dayane geni kok. Siadi dadi mau dadi merak, dadi naga. Naga iki kudune nek nyembur rupas, nyembur kok banyu. Mak biyu. Lah ya geni mungsuh banyu, pet klapet entek. Aku lagi ngetokke geni kekabyuk banyu dayamu. Ayo wis sak awak klebus. Haus ora iso metu geniku isen. Waduh kaya ngene. Aja kok geni trekku barang melu ilang. Mergo saka ademe. Dos pundi? Sampun saged mapaki ingkang rayi. Mengko dhisik men pulis sikik liku adem iki. Tak nata napas kademen ya napasku mengge-mengge kepanasan ya mengge-mengge. Ah, mila mbok inggih sampun. Kiraka kaliyan Kang Rayi menika sami-sami pinutra ratu-ratuning Dewa Tridasawatanawa. Menika kathah para kadang jawata ingkang mulataken kirang prayogi menawi ngantos ing mangke dipun anggep nyontoni ingkang boten sae. Kula menika sakdermi lho kiraka, sakdermi nyadong dawuh, sakdermi nindakaken dawuh. Ora iki ora bab perkara dawuh Rama Kulun. Ora bab perkara Siadi nggone ngayahi. Ning iki perkarane aku arep nyoba kasiktene Siadi. Lah sampun pripun Des pundi? Raneng wis adita sing balung mleting kulit ya wis kasudibyan kanuragan ya wis. Saiki delikan. Pripun delikan? Kira-kira ngertos lho. Kula saged ndelik menika awit saking piwucalipun Kiraka. Iya. Ora delikan ning dudupun Kakang sing ndelik. Dudu Siadi sing goleki, ning Siadi sing ndelik pun Kakang sing goleki. Mboten Kiraka ingkang ndelik langkung rumiyin, kula ingkang ngupadi. Ora lha apa kunciku ning tanganmu kabeh iki. Nah aku sing ndelik papan pendelik aku wis tak apali. Nek ora neng lor neng kidul. Nek ora neng kidul neng wetan, nek ora neng wetan neng kulon. Kamangka ya wis patang nggon kuwi lek ndelik. Estu namung patang nggon menika delikanipun Kiraka. Walah tenan ya dia. Kowe mbiyen rak ya sing nduduhke Siadi to. Wis pokoke Siadi sing ndelik pun Kakang sing goleki. Oh, nggih. Menepakaten kula ngrumiyini singidan. Upami Kiraka mboten saged ngupadi pun Kakang tok anggep kalah, pun Kakang ya manut. Ana dewa nantana ngabarang. Tias padha sar-saran. Janji ora ngupadi, aja takon dosa, tak anggap Siadi apa kalah. Kula nderek ning ampun Cidrungubaya. Nek mangke Kiraka mboten saged ngupadi, kula saged mapaki kasudibyanipun Kiraka. Ya, wis aku manut.
sregep tindaknya Sang Hyang Bathara Brahma Sang Hyang Bathara Wisnu kang pinangka sambing carita nggih ingkang wonten Taman Sari Sat Pertala ingkang lenggah wonten Taman Sari Sat Pertala sajuganing wanita sulistyaning warna ingkang sesilih Dewi Pertiwi rikalenggan punika Dewi Pertiwi kahadhep Sang Hyaning Para Biyada Rayeksi ingkang nunggih ngarsa nami Biyada Pertala Rukmi amengkaraken Biyada Pertala Sari Pertala Sari mengkaraken Biyada Pertala Wartini Rep sidhem permanemtan ana bawana lesik labet Yayu Dewi Pertiwi dereng keparat untuk citaning jira ingkang dereng kawijil nglesan Ayutama mangambararum ring kusuma yen ngandika smenya gigit ladi sembah dogenging sarira jagat Dewa Bathara Pertala Rukmi wonten ingkang dawuh Ndarayu uga Pertala Sari kula Gusti Ayu kowe iku Pertala Wartini nggih kula Pertala Wartini dedegmu gedhe dhuwur nggih gedhe dhuwur nika wong ya kula niki ya buta wedak kalenggan iki kowe kabeh tak suwun marak coba aku sedya mundhut prisa kekurangane pendaramu putri iki apa Juh, nek kula matur Ndara Ayu menika sampun boten kekirangan dasaripun putraning jangkeping Dewa Tridasa Ataknama Sang Hyang Tukulun Ananta Boga sulistyaning warna dasare nengga dening busana sampun boten kekirangan malih nek kula ngertos kekiranganipun Gusti Ayu apa coba Pertala Rukmi kekuranganku apa nggih nyuwun pangapunten Ndara Ayu menika
dering wenengku dening kakung. Menika kekiranganipun. Kamangka aku duwe panjangka bocah biyada. Aku gelem pinengku dening kakung lamun to kakung iku kasutibyane kasektene imbang marang kasutibyanku. Duh, lagi kakung pundi sing kadigdayane imbang kalian Ndarayu. Lah menapa klampah mangke dados wanita nyun sewu lho, wanita kasep kados ngaten. Mboten wonten jejering kakung ingkang wantun ngrengkuh garwa dhateng Gusti Ayu. Mbok inggih sampun. Kapupa sanggenipun ngendika mekaten. Pun watone bagus. Mbok inggih badhe gayuh dewa to nek mboten saged. Ning menawi perkawis nglangkungi kasudibyanipun Ndarayu, wah menika angel sanget. Angel sanget menika Ndarayu. Ayu tama mangambar arum lingku sumo yen ngandika menyang gigit ladi tanpa turu dangu pisuwanipun abdi yudha ya cipta rengganing kanca njaluk dalan kanca njaluk dalan. Iki sowane abdi piyada. Kowe sapa? Nggih. Kula niki nggih emban piyada. Mbok sing cetha to. Kowe sapa? Nggih kula niki emban piyada. Wo lairungmu bunder ngono. Mula ya rada bindeng. Terangane buta terong yo ora mung lanang tok. Sing wedok ya ana. Ana komplit. Kula niki ya klebu biyada kula ingkang nami Gatul Wangi. Gatul Wangi nggih. Ten seratan ngoten niku kok Gatul Wangi. Ana apa gawe kaget? Wonten Jawi wonten celeng ngamuk. Kabeh para prajurit rayeksi sami nandhang wirang. Kula semanggaken Gusti Ayu. Bocah piyada. Ana celeng ngamuk papak ngocek kelon patan nggih. Nyun tambah pangestu Gusti Ayu, nyun tambah pangestu Gusti Ayu.
kapikut sedaya biyada kula raksi saking Sakwartala nanging rikalenggan punika ical wujudipun jaleng jelek dadi yaksa sak gunung rong gunung seprapat jagat gedene.
panjra ingkang puspita kasiling samirana ambrih sekar gadung gungas sekar gandanyorung pangabekti kula kunjuk pukulun Bathara Wisnu lan panggreta kita Pertiwi ngerti lamun to ulun ingkang dadi brahala semuru gedene yaiku apese jejering kakung kuwi harepa nesu kaya ngapa nanging janji disembah jejering wanita ayo wis sing maune gedhe njur bali kaya wingi-wingi cilik meneh nandhake jejering wanita iki pancen bisa momong jejering kakung pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa Pertiwi kalenggan iki ulun temeka ning taman Satpertala kene merga ana teja manter bareng teja ilang katerangan jeneng kita ana apa kok dadi katone kita iku sungkawa pukulun sawetawis kula perembagan kalian para abdi-abdi kula perkawis kekirangan kula wonten sajuganing emban ingkang presa kekirangan kula utawi mangertos kekirangan kula ya kula dereng winengku kakung kamangka kula sampun prasetya kula purun winengku kakung nanging kakung menika kedah imbang kasektanipun kalian kekiyatan kula utawi saged anglangkungi kasudibyan kula sinareng kula mangertos dhateng kasudibyanipun pukulun Bathara Wisnu pukulun menapa kersa pukulun kula ladosi kula suwita wonten ngarsanipun pukulun Bathara Wisnu lah talah lamun to pancen mengkono kang dadi kekarepan kita ulun mboyan nolak ulun saguh malah kepasang yogya iki mau katemben ulun iki lagi pasang Giripati Boyo kelawan Kiraka Bathara Brahma saenggo nganti aduta sing balung mleting kulit adu kasudibyan kanuragan mula anggaku kok katon lungkrah sayah upama kalenggan iki ulun nyuwun supaya diajeng Pertiwi manjing patunggun kawan pun kakang meteki pun kakang kersa pun nabi mbuya kula kantun nderek waton ing mangke pukulun menika kersa kula suwitani aku saguh yen ngono ayo manjing juring patunggun pun kakang leganana petekana pun kakang karben ilang keselepun kakang suawi kula dherekaken pukulun
kados pundi Bukulut kok lajeng medal saking Patunggun menapa kula damel cuwanipun Bukulut nanggen kula ngladosi babar pisan ora diajeng jer cara kembang kang lagi mekar iki mau sing methik ya pun Kakang mula pun Kakang ora cuwa nanging ndadekno kawruhanan kita ulun sejatine duwe ayan kang abot mboya enteng sedya gawe tentrem ana ing jagat raya madyapada mula ulun sedya nyuwun pamit wis dhisik larak tenan menapa pancen sampun limrahipun menawi jejering kakung menika menawi sampun angsal-angsalan lajeng kisah kados ngaten ya aja tok padak-padake kok njur apa wis lumrah nek kakung kene sedo itu anjur lunga ora kaya iku karepku diajeng nanging pancen iki lagi ana ayahan sing abot sing mboya bisa ulun tinggal lamun mboya percaya ulun paringi tandha tresna iki wujude cangkok Wijaya Mulya iki cangkoke kembang Wijaya Kusuma daya panguwasane bisa nguripake wong kang tekaning pati nanging durung titi mangsane kula nuwun nggih matur sembah nuwun lajeng keparingipun Bukulun kados pundi Lilanana pun Kakang sedya ninggal diajeng miwiti ngayahi kewajiban sedya bangunke tapa ana ing harga dumara yata yang Wisnu Bathara dewa-dewaning kang utama kinarya jagat sasana boten langkung namung sembah kula nderek tindhaipun Bukulut ya aja semelang lamun ana dina kang prayoga wektu kang longgar mesti aku tuwe manang kawidagdane diajeng Pertiwi